Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'ah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'ah wa ala alihi wa sahbihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati zatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, monggo kita sami bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala atas kenikmatan arupi pinten-pinten kesempatan, kesehatan lan napa kemawon ingkang sampun kita tampi. Mugi-mugi kanthi ngrumaosi bilih menika peparing saking Allah, salajeng kita ginakaken kangge kesaenan menika dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala minangka salah setunggalipun bentuk syukur ingkang saestu sehingga dados sababipun kula panjenengan nampi tambahan ingkang langkung ageng saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Terus saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasane. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek wonten ing pengaosan ingkang sampun dipun bicara mengenai masalah pengenalanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang seringkali bentuk pengenalan menika wujudipun boten cocok kalih cita-cita angen-angen lan kesenengan kula panjenengan sedaya. Ngantos-ngantos dalam hal pengenalan kala wau murih raketipun kawula dumateng bendara itu kadang-kadang tugas kebiasaan
ingkang dipun lampahi kawula menika kedah dipun tilaraken dening kawula kala wau. Ibaratipun menawi kita dados buruh dadi kawula, lajeng tugasipun biasane ngepel, biasane napa nyapu, biasane ngurusi taman. Terus suatu ketika kalih si juragan dikenalno sifate arep dituduhno rahasiane si juragan. Dituduhno iki lho kamarku. Niku mboten usah ngresula. Nganggo lak tamanku gak enek sing ngurus. Mboten usah ngoten. Pemane sing dituduhne iki lho anakku, iki lho bojoku pamane ngoten. Iki lho maratuwaku rawuh rene, kowe sing nyuguhi. Niku mboten usah ngerasa wah. Lah biasane aku benyah ngene iki nyapu. Ini sing nyapu sapa? Mboten usah dipikir ngoten. Nalika suatu ketika kula panjenengan dening Allah Ta'ala dirubah posisi sebagai bentuk pengenalan terhadap sifat qahar jabbaripun Allah. Allah yang maha perkasa, Allah yang maha memaksa. Lalu kita dipaksa oleh Allah memasuki dalam bentuk-bentuk keadaan sing kula panjenengan mboten pas. Karena mboten cocok karo kebiasaan sing apik. Kebiasaan sing apik niku pun kadung kulino angger isuk subuh jamaah, angger zuhur jamaah, angger asar jamaah, angger bar maghrib wiridan. Kok niki moro-moro kalih Allah dipeksa dadi wong lara sampai kebiasaan sing sae-sae niku ilang. Sampai mboten iso jamaah, salat nggih mesti ijen. Malah mungkin biasane iso salat ngadeg krana niki lara sampai salate kanthi lungguh. Perubahan bentuk salat sing asale ngadeg dadi lungguh, sing asale jamaah dadi gak jamaah, ning jenengan nampi saged ujian saking Allah. Niku sakjane mboten perlu kita merasa salah. Terus ngitung-ngitung, wah ngamalku sudo, ngamalku kelong, ngamalku mundak setidik. Mboten usah itu ngoten keranten napa? Jenengan didamel saged dening Allah niku hakikatipun dipun barakaken dening Allah. Dipercepat jalan pintas untuk lebih dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Lebih dekat ini soal nuansa, soal rasa. Betul kok. Lebih dekat dengan hitung-hitungan panjenengan. Ya kan jenengan krasa napa mboten lek niku salah satu bentuk pendekatanipun Allah dumateng kawula. Pamit suatu saat kula panjenengan biasane lek jauh lek minggu mane pas hari libur lajeng iso bersengkrama kalih keluarga, rekreasi kalih keluarga, seneng-seneng karo keluarga. Nah, suatu saat minggu-minggu dipeksa karo si bose, jadi tetep kongkon mlebu. Sehingga kebiasaan sing seneng-seneng kumpul keluarga niku wau terganggu. Niku jane mboten kok napa jenengan niku kelangan, niku jane mendapatkan sesuatu yang lebih. Napa? Dipeksa karo bendarane, lebih dekat, lebih tahu tentang bendarane, lebih tahu tentang kasih sayangnya bendarane, senajan napa? Kesenengan-kesenengan sing biasa ditampa iku sudah. Niki membutuhkan kepekaan rasa, kecerdasan akal untuk mengolah suasana yang kados mekaten menika. Supados napa? Supados kula panjenengan sedaya tetep sadar
Lek kula panjenengan urip niki dadi kawulane Allah Subhanahu wa taala. Jenenge kawula niku mesti dipeksa. Sing iso meksa niku bendara. Nah, kawula niku dipindah-pindah teng setunggalipun tempat teng pundi kemawon niku mboten perlu Rasulullah, mboten perlu milih, mboten perlu berontak. Mboten perlu berontak. Ya, yang diperlukan adalah ketika saya dipindah dari satu posisi ke posisi yang lain, pekerjaan maksimal apa yang bisa saya lakukan di dalam posisi baru itu. Asale waras berubah jadi loro. Nalika aku loro kuwi lho. Bisane ning jerone loro kuwi aku iso maksimal keparek teng Allah. Iku nganggo cara napa niku sing penting. Biasane nyapu, sakniki gak nyapu. Tapi karo juragan dikongkon nyuguhi tamu. Nah, aku suguh tamu sing paling apik niku dadi pundi? Niku sing dadi pikir. Aja kok terus malah ngitung-ngitung wah, gak penak suguh tamu, penak nyapu lho. Niki jenengan mboten paham kali napa sing dikersakne bendara. Oke. Mila wonten ing dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah fa innahu ma fataha halaka illa wa huwa yuridu ayata'arrafa ilaika. Perubahan posisi bahwa panjenengan dirubah dari satu keadaan ke keadaan yang lain itu adalah bentuk pengenalan dari Allah, bentuk pengenalan yang sudah dibuka, yang diberikan kesempatan kagem panjenengan. Niku berarti pun pilihane Allah, niku pun dikersakane Allah, maknane Allah menghendaki untuk memperkenalkan sesuatu kepada panjenengan. Ampun membatasi napa? Carane iso nyenengno juragan ya mek nyapu sing resik. Betul-betul carane niku. Dong biasane nyapu lah isuk lagi karo juragan kon ngalih tukang suguh tamu. Nek ngono ya aku kelangan pekerjaan nyapu. Ampun dipersempit. Sing jenenge kewenangan, sing jenenge kekuasaan bendara itu luas. Untuk bisa dekat dengan bendara itu tidak hanya satu jalan. Dan sangat mungkin sesuatu yang menurut hitung-hitungan kula panjenengan sesuatu itu sangat baik, bahkan mungkin dianggap menyenangkan bendara. Tapi karena kita tidak mau melakukan yang maksimal dari posisi baru tadi, itu malah dadene bendarane duka. Cara dicontohne kalau wau ditimbali juragan ngene-ngene. Iki lho nek tamu suguhono malah moh. Mboten kula nyapu mawon. Kula nyapu mawon, mergo rumangsane ninggalno nyapu niku dosa, ninggalno nyapu niku elek. Mergo kadung kaidahe akal iki ambeke dhewe penganggep ngoten. Lali nek perintah nyapu karo perintah suguh wedang niku padha perintahe saking Allah Subhanahu wa taala. Nalika jenengan teng griya salate salat genep zuhur asar 4 rakaat. Nalika musafir salate mek 2 rakaat jenenge dikosor. Kadang-kadang enten rasa salat kosor niku luwih elek katimbang salat sempurna, salat 4 rakaat. Niku mboten bener. Rasa luwih elek mergo salatku mek 2 rakaat. Terus sing salate 4 rakaat luwih apik niku lak hitung-hitungan nominale wong salat lak sampeyan hitung elek kalih apik. Tapi jenengan kan lali lek sing marengno salat 2 rakaat niku ya Allah, sing merintah salat 4 rakaat lek teng omah niku nggih Allah. Sama antara wong salat teng dalan musafir salat zuhur 2 rakaat. Kali wong teng omah salat zuhur 4 rakaat. Niku kedua-duanya sama-sama diperintah dening Allah Subhanahu wa taala. Tegese nglakoni salate nilainya padha. Ya betul lho ya. Itu ketika mendengar dipindah dari suasana di rumah pindah menjadi musafir.
Itu ada pengenalan perubahan baru. Sehingga itu perlu panjenengan hayati. Bahwa ada sesuatu yang baru dari Allah. Berupa rukhsah. Berupa kemurahan oleh salat rakaat. Juga gue musafir. Lungone wis liwat 80 kilo. Niku salate zuhur saged diringkes dari rong rakaat. Yang penting bukan soal rong rakaat iki penak ya lah. Ampun buru penak rong rakaat itu. Tapi disadari betul bahwa rong rakaat itu adalah ketentuan. Rong rakaat itu adalah pemberian kemurahan dari Allah Subhanahu wa taala. Ya tak murahne, ngoten lho. Aku gak usah nglarang-nglarangno perkara sing Allah gawe murah. Begitu pula ketika di rumah perintahe salat zuhur 4 rakaat, ya aja mbok murah-murahno. Allah sing wis maringi batas 4 rakaat wis loro ya salah-salah aku salat zuhur 4 rakaat. Ya mboten ora. Nah, maka titik persoalannya adalah seberapa panjenengan paham? Seberapa panjenengan ngeraos? Ini sedaya ingkang dipun tanjakaken, dipun terapaken, diperlakukan Allah terhadap panjenengan. Niku sedaya adalah lahan pengabdian terhadap Allah Subhanahu wa taala. Lek jenengan pasti paringi waras, jenengan ya kedah mengabdi napa posisine wong waras. Lek jenengan kali Allah diparingi sakit, ya mengabdi dengan posisinya orang sakit. Lek jenengan diparingi longgar, dia mengabdi dalam posisinya wong sing longgar. Lek jenengan diparingi sempit, dia kudu mengabdi dengan posisinya orang yang sedang mengalami sempit. Karena longgar dan sempit itu pada hakikatnya adalah kedua-duanya penampilan dari sifat Allah Subhanahu wa taala. Lek longgar niku penampilan al-basit, lek sempit iku penampilanipun al-qabid. Al-basit zat yang maha memberi kelonggaran, kalau al-qabid zat yang memberi kesempitan. Sempit dan longgar kedua-duanya adalah penampilan sifat Allah. Nah, menurut saya niku perubahan suasana dari gembira dan susah, dari susah dan gembira, itu pada hakikatnya adalah hanya berpindah dari kamarnya karyawan satu ke kamar karyawan yang lain. Kedua-duanya sama-sama menjadi posisi karyawan. Tekok sugih ngalih teng melarat, itu hanya perpindahan tugas. Sugih ya kawulane Allah, melarat ya kawulane Allah. Begitu pula ketika melarat kali ning sugih, melarat iku ya kawulane Allah, sugih ya kawulane Allah. Yang penting harus kita ketahui nalika melarat iku tugasnya apa, nalika sugih tugasnya apa. Jangan sekali-kali punya pilihan, aku tak sugih wae aja melarat. Utawa kadung dadi wong sugih kekaselen, aku pilih dadi wong melarat ae timbang sugih. Mboten oleh. Dadi mengaku sugih diiri wong akeh, malah diancam nyawaku salung melarat ae aku ya gak iso. Yo kudu sugih ngono kuwi. Ayo dan aja kok terus lah timbang dadi wong sugih ngalor gitu diancam wong tak dadi wong melarat ae yo aja. Dadi wong melarat timbang dadi wong melarat dicurigai terus lek nek barang ilang jarane nyolong. Tak sugih aku kurang ajar rajaane kok tinggal terus. Yo aja. Soale napa? Perpindahan dari sugih ke melarat, dari melarat ke sugih, kedua-duanya itu adalah salah satu bentuk pengenalan sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Niku. Nek saged ngoten, mengke stabil terus. Stabil terus. Mula terusipun dawuh saking Sahibul Athaillah Sakandari, suasana, tingkah, keadaan sing dumugi niku badhe menentukan bentuk macem amal sing badhe muncul. Dipun dawaken tanawwa'at ajnasul a'mali litanawwu'i waridatil ahwali.
Tanawaat jadi warna-warna. Jadi bermacam-macam. Apa adnasul a'mali pira-pira jenise ngamal. Litanawu'i waridatil ahwal. Karena jadi macam-macame pira-pira perkara kang teka ing dalam tingkah. Utawa karena macam-macame tingkah kang tumeka. Macam-macam tingkah sing teka niku lho, sing memunculkan macam-macame amal. Lek tingkah iki sakjane lek bahasane sing ngaos sing sampun-sampun iki ngangge kata-kata takdir itu memunculkan perintah. Dan takdir itu memunculkan perintah. Keadaan yang datang itu memunculkan jenis amal yang berbeda dengan sebelumnya. Nalika jenengan sakniki keadaan yang muncul begini ini kan keadaan malam. Ya nggih. Waktu yang terjadi adalah surupe megabang lek cara kitab. Maka amal yang harus diselenggarakan adalah sholat isya. Ketika datang keadaan baru munculnya fajar shadiq, maka amal yang dimunculkan adalah sholat subuh. Ketika berubah keadaan jam 12 siang, maka amal yang dimunculkan adalah sholat zuhur. Ketika jam 3:30 sore, maka yang dimunculkan adalah sholat asar. Itu kalau kita pakai contoh waktu sholat. Begitu pula ketika keadaan yang datang pada kita adalah keadaan serba longgar, maka amal yang muncul adalah syukur. Ketika yang muncul yang datang adalah keadaan yang serba sempit, maka yang muncul adalah amalnya orang sabar. Begitu seterusnya. Begitu pula keadaan batin. Itu tadi kan gambaran keadaan lahir. Keadaan batin itu pun akan merubah, akan memunculkan perbuatan lahir yang berbeda juga. Wong niku lek akwal keadaan batinnya pas muring-muring, maka reaksi yang muncul di wajahnya adalah merengut, besengut, lalu yo berapa abang meripate menciring. Lek sing teko adalah waridatul ahwal, keadaan itu yang muncul adalah rasa senang, maka yang muncul di wajah adalah ajare wajah, sumrengah, ya lagi, mesem dan lain-lain. Jadi dimaksud waridatul ahwal niku napa? Khusus untuk soal-soal tasawuf niki dipun khususaken persoalanipun nggih menika ma yaridu alal qulub minal ma'arifir rabbaniyah wal asrarir ruhiyah. Jadi itu dimaksud waridatul ahwal teng mriki mboten sekedar perubahan keadaan cuaca dari pagi ke sore, sore ke malam, malam ke pagi lagi mboten namung niku. Tapi wonten setunggalipun mayaridu, sesuatu yang lewat, yang datang di dalam hati, yang itu merupakan pengetahuan ketuhanan dan rahasia-rahasia kerohanian yang mungkin itu sering kali datang kepada kita, tapi kita sendiri jarang-jarang memperhatikan hal itu. Nalika niku mengke muncul pengetahuan ketuhanan yang baru, ada lintasan rohani yang langsung itu dari Allah, maka pasti perilaku panjenengan akan berubah. Perilaku panjenengan akan berubah. Sing asale elek berubah jadi apik. Lek sing muncul teng jero ati niku keadaan. Zikir panjenengan niku unine Allah. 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 Allah, ngoten. Maka seluruh laku panjenengan mulai saking lintasan otak, cara berpikir, tumindake tangan, kemlawene sikil, sedaya niku mengke dadi diarahkan untuk menuju kepada Allah. Tapi lek sing warit sing teko jero ati niku kok unine duit. Duit. Duit.
duit ngoten. Niku mungkin seluruh aktivitas panjenengan mulai aktivitas batin berupa berpikir maupun aktivitas lahir berupa gerak semua akan sampean kerahkan, sampean arahkan menuju sing jenenge duit niku. Umpamane jenengan pas berkenalan karo cewek tenggalan katik cewek ayu gitu. Terus niku masuk enten reaksi batin waridatul ahwal sing muncul berupa uni-uni teng jero ati. Ayu. Sampai suarane wis ilang tapi rasane getarane kudu enten. Yo betul sekali ya. Sayup nih. Terus ganti ora suara tapi ganti rupa. Semakin apa? Lamat-lamat. Ketok meseme. Ketok untune sing rintit-rintit. Ketok gambar kembang sing metu saka ambekane. Sampai lirikane niku semakin jelas. Niku mangke tingkah laku panjenengan pasti akan berubah sesuai kali waridatul ahwal sing enten teng ati panjenengan. Oke. Mulane jur wonten istilah wong niku lek wis umur 40 ngalami puber kedua. Barang ngoten niku jane namung perubahan suasana mawon ya jane. Muncule lintasan-lintasan. Mungkin nalika cek belajar nyambut gawe biyen dheweke nyambut gawe cek iso penghasilan kurang pate akeh, lintasan-lintasan itu enggak ada wong yang sibuk tengah ati namung piye bisane sukses, piye bisane aku duit, piye bisane usahaku lancar, piye bisane ngoten terus, zikire namung zikir, usaha lancar. Ngoten terus. Sehingga zikir penuh full tentang usaha niku wau, maka seluruh aktivitas mulai bangun tidur sampai tidur lagi akan dikerahkan untuk mensukseskan usaha niku. Usaha wis rada lancar, wis longgar, seluruh aktivitas bisa didelegasikan pada staf-stafnya. Dan ya mbak wis karek meroi jadi tanda tangan ngoten tok mawon. Moro-moro rekeningnya tambah pun mulai warite beda-beda. Moro muncul rencana. Ini upama golek bojone ngono piye. Ya, mulai. Kenyataan dia wis bojo tapi pengen bojone. Nah, mulai ngoten niku terus ngerancang. Dia bisa iso nilap bojoku. Dia bisa iso ngatur jadwal supaya aku arang-arang ning omah. Lho terus seluruh aktivitas mulai dari renteknya pikir sampai usaha-usaha itu semua akan diarahkan untuk menuju kepada lintasan yang baru tadi. Delalah ketepaan piyambake enggak ada relasi baru sih. Saja bisa diharapkan untuk bisa didekati wis ana ae acarane niku ben iso rapat bareng nek perlu iso kanune iki. Itu lintasan-lintasan ahwal itulah yang akan memunculkan bentuk-bentuk jenis-jenis amal. Itu kalau lintasan itu munculnya dari nafsu. Nah kalau lintasan itu langsung dari Allah juga begitu. Karena ada lintasan itu yang langsung dari Allah dinamakan lintasan Rabbani. Kerentek ketuhanan. Enten sing diwastani al-ma'arifur rabbaniyah. Pengertian-pengertian ketuhanan, lintasan-lintasan yang terkait erat terhadap pengenalan ketuhanan sesuai kali kalau wau wijhatun minat ta'aruf. Ngawas sing sampun ya. Salah satu bentuk pengenalan dari Allah. Sing bisa tuh tahu loro, tapi rasane loro ku gak kaya iki. Iki aku diparingi loro, tapi ana letupan-letupan semacam kerinduan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Aku loro, tapi ana nuansane iki lek yen aku loro kuwi sing tak setel iki bangsane dan bukan. Itu kita ngono waras terus ijo hiburan ngono kuwi. Sak tinggal. Saya aku loro tapi lagu-lagu sing aku malah loro atiku. Tapi lek krungu selawatan. Ilahilat Tunir firdaus di alam ngereng-ngereng dhewe ning jero kamar ngawake lara. Iku kan ana sentuhan-sentuhan napa lho? Pengertian-pengertian baru, ada kesadaran-kesadaran baru. Ada semacam napa ya cerminan baru, seakan-akan ada napa hisab
pada diri sendiri. Selama itu aku karo di Sulawesi paringi ngene. Seluruh keberhasilan toto lahir wong ngaran aku wong sukses. Tapi hatiku kok bangga gak iso semeleh. Gak iso tentrem. Kok bangga. Enek sing kurang iki sakjane opo? Wis ana sentuhan-sentuhan tapi lek krungu selawatan. Kok ayem. Mulai iki jenenge ma'arif robbani ya. Ada apa semacam sentuhan-sentuhan data baru tentang ketuhanan. Nah, ini mesti pada muncul amal baru. Mesti itu karena berkaget dengan kalau oleh mai durung lah ngoten iki. Itu kadang-kadang letupan hentakan hidayah itu kadang-kadang diberikan Allah tak nggon-nggon. Kata sahabat Umar bin Khattab, niki cara gedhe kali Kanjeng Nabi Muhammad ya tak pucuk bundinan. Gitu ya. Tapi sekalipun enten sentuhan hidayah saking Allah juga, dia langsung masuk kota. Pembela Rasulullah yang paling utama, jadi sahabat Umar bin Khattab. Itu berkata apa? Waridat. Muncul waridatul akwal, muncul pengertian-pengertian ketuhanan. Rahasia-rahasia kerohanian letupannya seringkali itu di luar kesadaran kita. Moro-moro enten gerak-gerak yang berbeda. Dia ini karena anak ini serba sulit nyambut gawe golek duit angel, usaha titik-titik dikelompokno untuk pengembangan usaha ngono sertera karuan. Ketika itu yang jadi titik suksesnya adalah numpuke duit. Maka yang muncul adalah nopo aktivitas wong medhit. Ya ngoten. Lalu kan dua anggapan sing untungno aku iki duit. Jadi aku ditinggal duit gak untung. Maka yang muncul adalah sifat medhit. Begitu saja itu muncul kan ada waridatul ahwal. Ada tingkah yang datang yang baru yang terkait dengan Tuhan. Ternyata duit kira nek gunane. Duit akeh nek kanca dumlayu kabeh mergati kecil. Ibake wong gaji kanca iku ora penak. Golek kanca sing akeh. Akhire muncul sikap baru, malih loman. Jadi kita ketahuan terjadi perubahan waktu ini. Bila sing jenenge ma'arif robbani ya, niku mesti sesuatu yang positif. Sesuatu yang benar-benar jalan ridho kepada Allah. Niku diarani ahwal hamidah, keadaan-keadaan yang terpuji yang secara garis besar, secara global niku saged dibagi kalih. Niku warid sing memunculkan baston, memunculkan napa nggih kekebunan, kecembaran, wonten waris sing memunculkan qabdon. Qabdon niku cengkereman. Wonten kalane wong sing muncul niku sing ketok duduk kelonggaran saking Allah. Sing ketok niku dosa. Ya Allah dosaku. Ya kok semono akeh. Iki coba nek aku dituntut Gusti Allah sampai mati aku gak tobat sekian dan Gusti Allah terus iya. Akhirnya itu sangat penting. Jadi akhirnya itu terus malah kayak untuk uang itu wes pegang, tidak nambah-nambah itu kok. Akhirnya sampai aku gelek uang untuk uang, mudah ketambahan dosa, mudah hubunganku karo wong tambah, kok hisabku tambah angel. Muter itu jadi biasanya muncul itu nangis. Kalau kami kenal Allah nih, ini kenal lewat jalan qabdu. Lewat jalan diperkas oleh Allah. Itu udah jadi nangis, mau nangis itu pun nangis. Nangis, itu aku kok ngene. Nah, ini pas tekon itu warit sing betobat tu, gawa kelonggaran, kejembaran. Dia malah kita itu kawulane Allah. Nyatanya aku karo Allah ditutupi duit akeh.
Aku ora wedi melarat, wong juraganku Allah luwih sugih. Sapa? Betul, tak tulungi. Ya mboten. Blas mboten wonten rasa cilik padahal di asale ya dosa akeh, tapi ketutup kali bakune Allah niki dadi jembat. Ora apa-apa. Bisa menggak mono, bisa ditutup kanggo ngamal sing apik. Ayo, saiki sapa? Tinggal tulung aku kene, tak tulungi. Pun, wah, bro, kata saya tidak Umar ya. Sama sekali. Itu lek pas waris bantu. Tapi satu ketika saya tidak Umar kira jalur nangis. Mereka ngeleng-ngeleng lah ya aku juga ya gendeng temen. Ya nek aku di anak wedok kok tak pendem urip-uripan. Waktu ke nangis saya tidak Umar. Nangis. Ketika yang muncul adalah waris qabdi. Jadi yang muncul pas waris bantu. Niku seneng, gembira. Karena apa? Merasa dilindungi, merasa didampingi, merasa didorong oleh Allah Subhanahu wa taala. Malah kadang-kadang kelasuk kemelarat. Jadi, kemelarat. Ya enak peklemelarat ora kok ono potensi yang dia punya. Karena rumah aku iki kaulane Allah. Jadi kaulane Allah sing maha kaya, masa ngeluh tuh gawe. Aku kudu tegar, kudu sing apik. Mulane sok menjauh kiai ini bisa. Nanti kiai ini sing senengane serba sederhana, sangat sederhana sampai ngarani ora mati, kolot macam-macam. Nanti kiai ini sing serba mati, serba ini menurut pandangan orang umum ya. Itu karena banyak waris sing tumeka. Tenggene manahe kiai ini benten-benten. Menungso niku nggih sami mawon ora peduli. Kiai ora peduli titik kiai iki jane nggih sami mawon. Kantun napa sing dumugi niku wae. Mula sangka niku nek dipikir-pikir. Jane perbuatan lahir itu munculnya saking batin. Nek ningali saking iki ra ngoten. Jane perbuatan lahir itu munculnya saking suasana batin. Suasana batin sing kaya napa mawon niki sampean tutup-tutup mboten kenal. Upama zaman tutup ana kaya napa suatu saat pasti akan muncul tanda-tanda suasana batin panjenengan. Nggih. Niku mun niki. Mergo niki sing dadi pedoman tanawwa'at ajnasul a'mal ditanawwu'i waridatil ahwal. Bermacam-macam jenis-jenis amal itu karena bermacam-macamnya ahwal yang datang. Podo-podo teko teng pasar ya. Siji tindane wong teng pasar niku pinten macam-macam. Tinggal itu kulo teng pasar aman tinggal. Wong ning pasar sak mono akeh iki lak kumandang se tadi. Iki mandange beda-beda. Ana sing nang Gunung Karo, ana sing gawa rinjing, ana sing ngalor ngidul ngempet dompet tapi gak nggawa apa-apa. Ya iki mlebu toko pilah-pilah ya ora bisa tuku. Ana sing nggih wis pokoke mlebu dirgani pira dibayar niku barang, bayar go barang. Wonten sing yo ora nggawa apa-apa nggok ning bidak. Oh, nek paringane sing ngono barang ngoten lho. Semua teng kakae modele wong duwe lakon teng pasar niki sedaya karena muncul dari suasana batin masing-masing. Gitu ya, jangan tinggal. Kami kalau di terminal gitu, musuh mono akeh numpak ibu karep ngono. Jadi tujuannya apa? Ini dia tujuan diri-diri, dia bentuk lakon diri-diri. Karena apa? Suasana batin yang muncul itu diri-diri. Foto-foto numpak bis, ini saja itu mereka bunga, ini kan jadi terungai. Itu apa? Ini semayan karo pacare, ini diri. Sing siji rayonan Pak Dine mati lho ngoten. Numpak bis padha. Ini karena apa? Perbedaan itu, perbedaan suasana batin itu akan memunculkan perbedaan pekerjaan lahir. Wong sing jauh lah ibu-ibu rada penak. Ibu-ibu kok waya gur gak gur, asar gak asar. Iku bedaane loro, lek ora tiba panjenengan wong malas salat, ya karena panjenengan wayahe bayi gak salat. Jadi lagi, ini bedaannya gampang ngoten iki.
Ngono pancen wayahe gak salat to niki tanggal abang. Upamane ngoten. Utawa ya jane wis wayahe salat, tapi wong pancen males. Muncul rasa males yo nimbulno ora salat. Muncul tertingkah napa? Niku menstruasi niku nggih memunculkan pekerjaan tidak salah. Nah, kami mungkin waktu subuh tiap hari kan bisa mana ya? Kalau panjenengan ini kadang-kadang ya, ini tidak subuh, ini subuh, sampai subuh, subuhian itu ya subuh. Tapi suasana sholat subuh itu lagi beda-beda. Suatu ketika aku terengginas, ada itu seger, padahal mau begini bermelek sebenarnya. Kadang-kadang itu ya berturu, soalnya jam sama wis turu, ngelengger, hubung sepuluh. As-salatu khairum minan naum. Niku dibuka kok alot. Niku napa? Karena warisatul akhwal sing teng ati juga. Ya pasti sing teng jero ati niku ora patek kelingan Allah. Kepada Allah salat ngompo ya kena. Ya wis gak muncul salat subuh. Ya kodok tenan. Lah ngepasi sing muncul niku kesadaran. Lah ya ngene iki lah apa? Wong klumbrak-klumbu koyo yakin dikemuli sarung. Itu dari kerasa banget. Jadi dia buat kayak yakin dikemuli sarung itu sidane aku karo wak jagal ki apa? Dan kali sholat itu dia kaget. Makanya munculnya ini semua adalah dari letupan-letupan pengertian kita terhadap posisi kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Mula saka niki. Yang ahli tasawuf, yang jamaah thariqah itu berusaha untuk menstabilkan waridat ini dengan cara apa? Zikir. Dengan cara zikir, enten istilah zikir khafi, enten istilah napa wukuf qalbi, enten istilah macam-macam ya istilah ini. Enten istilah taif, latifah niku. Pokoke intine sedaya niku belajar bagaimana atine niku selalu dekat ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Supaya napa? Letupan-letupan itu tadi selalu tersaring dengan asma Allah. Jadi atine ngene Allah. Kok sing tekan iku rasa susah. Susah ini langsung berubah. Susah sing kena sing mendekat kepada Allah. Tapi atine muni Allah. Sing teko kok rasa bunga. Iku bunga iku kena sing mendekat kepada Allah. Karena wis tersaring dengan asma Allah niku. Jadi untuk menstabilkan waridatul akhwal tingkah sing teko niku supaya iso terus madhep teng Allah, ya berarti atine kudu dilatih. Selalu muni Allah. Wong niku kan kanthi lagiane karo wong Jawa. Lagiane apa? Lah lagiane kaya durna ya lole-lole iki lho. Nek lagiane dirusakno ya dulu biagi ora ana apa-apa ya latah biagi iki lho. Nek lagiane kaya Narodo ya bergenjong lagi itu dah. Niku dicontoh. Wong niku lagiane ati sami mawon. Kebiasaane ati napa? Itu akan muncul ketika suasana setengah sadar. Itu akan muncul. Di sing paling kantil tengah ati, niku mesti sing muncul nalika ada sesuatu yang mengejutkan. Baik itu mengejutkan seneng, napa mengejutkan juga. Niku napa sing kanthi tengah yo niku sing metu. Ibu-ibu napa mbah kok susah. Iki sing diringi disik dhewe putune. Mungkin pamane moro-moro anak iwak titik enak. Dewan napa buku jarene mbah. Niki buku kok ora enak sing rene. Yo ngoten. Susah titik kalian putune, bunga titik kalian putune. Perkara apa? Ini ku sing ngebeti hati. Ya, mila dene para guru mursyid, dene para guru tarekah, niku kula panjenengan dilatih. Bagaimana supaya sing mantep teng ati niku dijuk napa-napa tapi nama Allah Subhanahu wa taala. Melalui pintu asma Allah. Lah miturut dawuhipun sahabat Abu Bakar As-Siddiq sing rumiyin nate kula muncul ke sekedhik nggih.
Dereng-dereng kita bicara kanthi mendetail. Napa to? Tempat penampilan waridatul ahwal ini. Ingkah sing teko teng jero ati iki. Sumbernya dari mana saja? Miturut dawuh sahabat Abu Bakar As-Siddiq sumberipun wonten 6. Nomor tunggal fitrah saking Allah Subhanahu wa taala. Sing digandeng hidayah, maunah lan macam-macam istilahipun nggih. Pokoke napa-napa sing saking Allah Subhanahu wa taala. Sing berupa fitrah, hidayah, nggih. Termasuk dakwahipun para nabi, dakwahipun para kiai, para ulama niki sedaya kiriman berita saking Allah Subhanahu wa taala. Niki nggih, sok-sok saged memunculkan apa? Letupan-letupan baru. Lajeng yang nomor kali saking iblis. Iblis itu juga bisa menampilkan apa? Waridat-waridat palsu. Jadi ya, waridat-waridat palsu. Mungkin seringkali biasanya pada masa yang kedua itu iblis sudah berperan. Nanti kalau waris pertama kata, aku tak sedekah. Aku tak sedekah. Jadi tentang air itu pas enten 10 aja. Hati pertama itu muni arep tak sedekah terus gitu. Kok menikulah orang dan dituruti. Orang dan silakan. Mungkin muncul masa kedua itu iblis melok mikir. Muni ya bikin. Ya sedekah ya sedekah. Tapi ya aja kabeh. Mulai ngoten. Mulai. Iya ya, sedekah lek kabeh kok anakku manapa, bojoku manapa. Lah diane terus ana keterangan baru. Terus arep kok sedekah iki sapa? Nek arep wis tak sedekah ya mbok iem iki. Alah, mbok iem yo ora sak mbok sedekah yo. Ya yo pertutul kangkung karo dodol kanu iki sulah duit akeh. Mbok sedekah lek ora kabeh yo rugi yo, tapi lek kabeh kok bojomu gak uman. Sing ape ora usah disedekah to. Ya disedekah mesti wae. Itu waridatul awal itu munculnya ke iblis. Mesti ada usaha penghalangan. Iblis. Ini kemudian munculnya apa? Gak bisa nambah. Sedangkan waris Allah plek itu jadi ngamalo. 10.000 warna. Ini mungkin sampai orang yang terselenggara itu selak digandoli itu. Nah, enten waris yang nomor 3 malih yaitu nafsu. Nafsu itu yang pengen sempurna, pengen lebih, pengen tinggi, pengen meningkat. Itu nafsu. Power, kekuatan hidup. Itu jenis nafsu. Aku harus itu nafsu. Itu tak jane saking Allah Taala diparingi menungso. Itu dijene apa? Supaya menungso mboten nerima ning sekedar dadi kaya kewan. Tapi iso munggah derajate sampai napa? Dekat betul dengan Allah Subhanahu wa taala. Tapi karena niki enten kolusi kali iblis ya. Volume aku niku wau diperbesar. Sampai akhirnya aku ingin bebas. Nah, munculnya apa? Munculnya aku segalanya. Aku takabur, aku sombong, aku tidak boleh bisa ini. Aku satu-satunya. Terus, akhirnya aku ini ingin bersaing dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu mungkin waridat yang muncul sing bangsa kesombongan, keserakahan, pokoknya moh disaingi, moh anak sing madani dipadani kae moh. Munculnya sifat hasud, berhenti, ojo enek sing padha karo aku. Sak bisa kene iki pantes dadi takwir masjid ya aku, liyane ojo sampai ngurusi masjid. Kok enek liyane sing ngritik kok ten wis, mau Jumat andek ngono. Itu karena munculnya apa sifat aku sing digedhekne kali iblis iki. Sing nomor sekawan syahwat. Syahwat itu kesenangan, kepinginan sing sakjane napa? Niki supaya untuk mengurus kehidupan ini. Itu dia munculnya waridat. Munculnya apa? Lintasan batin. Meneng-meneng nanti lagi nuwun sewu. Orang-orang deh terus mobil itu jenenge
syahwat makan, syahwat minum. Roh wong ayu terlintas pengen kenalan. Roh wong ayu terlintas pengen ngetutno main di. Iki jenenge waridat sing muncule ing syahwat. Oke. Mungkin terus sing nomor gansal soal dunia, hubud dunia. Wowoe iki ana perkara sing gebyar kok dunia nek tertarik. Kapan ya aku duwe omah sing khusus. Ora nek sing ganggu aku niru. Kula ya kelan macam-macam. Kapan ya aku duwe taman sing iso tak nikmati wong liya gak roh. Kapan ya aku kelengkapan duniawi sing niku akhire ya memalingkan kula panjenengan saking Allah Subhanahu wa taala. Terus terakhir nomor 6 iki waridat sing muncul saking sujud saking neraka. Napa? Pengen ndang leren. Sujud niku tuntutane namung siji tok, pengen leren. Jadi mikir ya pengen leren. Napa nggih? Sujud niku nek ngadeg niku pengen lungguh, pengen leren ngadeg wae. Ini lungguh terus pengen leren lungguh gak ngadeg. Itu tuntunan fisik. Ngarep wong niku gampang jenuh. Kenapa? Fisik itu gampang rapuh, gampang payah. Ini tuntunan fisik. Mulane ibadah itu oleh Allah digawe macam-macam. Digawe macam-macam, enten model salat, enten model puasa, model iki. Ini supaya napa? Bentuk jenis ibadah itu juga berbeda-beda ben gak dilosakane ngoten gak jan. Pun. Sedaya waridat-waridat iki wau sing kula aturke muncul saking perkara 6 niki wau. Niku sing bener-bener lurus tumuju dhumateng Allah, ya namung sing duwugine saking Allah. Napa niku? Ya, kesadaran jadi hamba itu ada. Maka kalau ini semua disentuh dengan zikir, jadi kan wis dilihat eling apa dilihat sadar gitu kawan. Kok ditambahi zikir Allah. Ngabine luwih nemen. Kok ati sampean muline Allah, dialang-alangi iblis. Mboten terpengaruh. Terus amal baik yang muncul tadi akan tumbuh terus. Walaupun dialang-alangi iblis ya nekat. Kok upama nafsu niku terus membubung tinggi sampai keliwat karena enten zikir, nafsu yang membubung tinggi ini tadi tetap akan kembali sujud kepada Allah. Ada sing kalau enek wong sombong, tapi sing sombong niki ahli zikir. Sombong itu dalam mereka menikmati kebesaran Allah. Niku spontanitas orang kena digawe-gawe. Jenengan gawe-gawe ya pagah ketok iku sombong iku kemelarat. Ya ngoten padha. Tapi lah wong sing bener-bener muncule sifat bangga kepada Allah itu bener-bener dari dalam niku sing disombongi gak lara ati. Ya kan. Sing disombongi gak lara ati. Aku iki utusane Allah. Niku dawuh Kanjeng Nabi niku pancen ya ngoten sae. Niku sing digawe gak lara ati. Tapi lah nek wong sombong ora rumangsa dadi kaulah, dadi utusane Allah kok ngaku dadi utusane Allah, ya ora ditampa wong. Niku nafsu. Nek zikir niku nyenggol nafsu, mesti sing nafsu niku dadi nafsu sing anteng tunduke teng Allah. Nek zikir nyenggol syahwat, pasti syahwat pengen mangan, syahwat pengen kumpul bojo, syahwat pengen melampiaskan nafsu seks, ya. Niki ternyata pekerjaan seksual, pekerjaan makan itu semua akan terkait dengan ibadah dan itu akan punya kenikmatan yang luar biasa. Mangan menjadi lebih berharga, minum menjadi lebih berharga karena ada apa? Zikirnya. Harap ngombe bismillah, bar ngombe alhamdulillah, harap mangan bismillah. Seperti nanti kalau gambar gini, ya Allah, men perkara barang sak gelas ini kok. Gusti Allah jelek ngereh makhluk kok pirang-pirang ewu tangan tahu nyekel persoalan gelas ini. Niku pas ngombe niku kaya diwangi tangan akeh ngoten niku. Kabeh niku mulih Allah. Nikmat banget. Dene ora ana zikir. Lah itu kan ya lablep wis rampung. Iki marwah ngoten mawon lho. Wong boten ate zikire blas. Mangan ya ngoten mangan lablep monggo tenge waras terus. Ora niki. Ngoten mawon pun boten nuansa bahwa upo sak upo iki jen tukule ya suwene dadi pari.
Iki dia dirabu urea lah mau urea ki nganggo pabrik enek karyawan. Jadi pas mangan sego sak puluhan iku krasa diwangi wong akeh. Semuanya itu tunduk menurut aturan Allah. Jadi nikmat. Karena itu kebesaran Allah, karena itu rahmat Allah. Sehingga syahwatnya menjadi zinatul hayat. Syahwatnya menjadi perhiasan hidup. Bukan syahwat yang memaksa dia untuk menghabiskan hidup. Begitu pula ketika kita masuk ke dunia, nyambut gawe. Niku sadar betul bahwa dunia mazra'atul akhirah. Dunia itu lahan akhirat, taman akhirat. Sehingga hidup dia juga merasa senang, merasa tenang. Karena dia nyambut gawe ini karo zikir. Di kantor zikir, di pasar zikir, di toko zikir. Sehingga nyetel duit itu jadi tasbih. Begitu pula fisik yang kita pakai kerja, fisik ini dilambai dengan zikir. Juga seluruh aktivitas yang muncul karena dikepung oleh zikir asma Allah tadi, maka semua yang terjadi akan muncul bersama asma Allah. Kalau sudah muncul bersama asma Allah, maka sesuai dengan firman Allah, Bismillahirrahmanirrahim, la yadullu ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Dengan nama Allah, yang apapun yang bersama nama Allah itu tidak bisa dimadoroti oleh segala sesuatu di bumi dan di langit ini. Bumi langit saisine pengen madoroti perkara sing bareng karo asmane Allah enggak akan bisa. Itulah mungkin itu sakit kulaturake. Dumugi kula panjenengan saestu-estu selalu dituntun dening Allah, dipun paringi akhwal tingkah rohani ingkang selalu hidup dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kula kinten cekal semanten, monggo kita pungkasi kami donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yasina wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu wa na'udzubika min syarri kullihi wa min biyadihi al-khayru kulluhu. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.